Ah, legone. On desa ngene iki lho. Enak. Ngesinge bareng-bareng enak. Tak kok jaman saiki nama dhewe-dhewe. Ono jenenge dhewe-dhewe ya. Ya Mas yo ngono. Iki ngono wae social distancing. Kebersamaan kondi. Saiki pending sik. Dipukul rata dhisik. Gopo ngomong kebersamaan ae. Beh. Sampane sapa iki? Kurang ajar. Ono mau mancing tambahane sing ku lho. Ah wis, ramut aku ngene iki.